dalange ya duwe iki. Ayo terus kayu. Kandamu Tanliya amung sliraimu. Sliramu. Sliramu, baleni Mbak Lintang. Biar ngapa Mas Gading? Kosek le anu ki engko. apa romantis kaya Wis ora ah. Tanliya benar kandamu kembang telekan Oh saya golek sing apik mau ndi kok. Tanliya Sing apik kok. Mbak Lintang. boyo dalam Tanliya amung sliramu ora kandamu. Tanliya amung sliramu. Tanliya among seliramu Hormat kang ngisor ta Mas Gading. Lah kowe, lah bareng. Ayo. Bareng. Bareng kok yo. aja kleru meneh Sateman. sate Ayo Mas Gading ndang metu. Oh iya, ha? Angko sel ndang metu kok disusu-susu. Maksudnya Yo alon-alon ndang metu. Ndang nyuwara. Sugeng dalu Mas Gading Mas Gading agak saran Mbak Agnes ya kok terus doli ini kok do lungguh ini bagaimana ini ya? keadaannya Hah? Biasanya saya ngancane iki dagelan lanang toh. Lah kok aku linggo iki lho. Ayo. Biasane iki sing bekerja keras ki dagelan lanang. Hah? Ayo ngono ki kok enak banget linggo. Oh pas do munggah wedok sik. milih-milih ketoke iki. Heeh, domeh iki gemoy Ora. belum. Niku lungguh ki ngopo? Mageprono aja blocking. Ora, iki mau ki luk apa podang kuning. Jadi sawer ki sing wedok-wedok ki aku ki tetep joget mempeng ki diliwati ya. Ya rezeki iki dhewe-dhewe. Ayo terus waduh gimana ini? Mau setok rokok. Ya sabar. Baco ini. Ya sabar iki lho. Sabar Gusti Allah. Matur nuwun dulu ndandeng ketatak. Lah. Saiki Lah ya makane iki ngadeg terus. ki mau ngadeg terus nganti keju ya, Nes. Berarti lah joget bar iki kudu luwih nganu semangat. Iya, Banyuwangian sale iki nggo luwih sigra ngegayeng. Sigra ya. Mas Gading mau pamundutan saking Oh, sigra Sinden. ora ngerti aku iki. Putih gerajakan mau. Nggih. Gerajakan mau saking. Bawani ya Mas ya. Nggih. Saking Dene. Saking dene saking bapak Dari sapa? Hong Kong bukan ya? Mamyat mayo. Dan dari HP. Oh, saking Pak Darso Klaten. Sembah-sembah. Dikasih loh bawahnya ya ditampakkan keahliannya. Tampake ting sing semangat. Iya iya, Mas Kiswan sampean ya kudu ngimbangi ya. Sesuk nek iki gandeng sinden-sindene nek do nganggo giwang iki sik bleb-bleb iki. Kowe nganggo kaya ngono tok nggo to ting anting. Saya aku lali ganti lho mau. Wah, Wis ta biasa wae. Zaman sekarang ini memang kudu di mix antarane gaul. Kuwi kelenik jenenge. apa? Ngelenik. Kowe dadi main dukun kowe. Ora. Kelenak Nggak rene. apa-apa. Bawani ting. Delok antingnya sing didelokke kamera dulu ya. Seperti ini ya saudara-saudara. Salah kleru. Kapunten nggih Bapak Ibu. Ah, serana pangapura. ketoke wis biasa kaya ngono. Kowe iki wis kerep kleru wae. ora ono pangapura. Banteng. Potong. Sak kleru-klerune aku wong lanang panggah salah. Wong wedok iki apa-apa selalu bener wong wedok iki. Oh iya, Ding. Heeh. Oh direwangi padu barang ya, Ding. Terus asam lambung. Oh, jalarane iki kowe. Iki kok dadi curhat to. Ora curhat iki. Sapa curhat? Guyon kok. Mamyat mayong
ki biasane delok kanting nyanyi ki saka ngarep deloke saka mburi ngono lho. Oh. Polahe piye? Polahe piye? Tangannya dadak ngene iki, keleke dadak dilem. Ora. Itu kenapa? Kuwi sebuah ciri khas ngono. Ciri khas dari saya dari dulu seperti itu. Pertama harus. ikut almarhum Pak Desono saya juga seperti itu. Iya. Saiki melu gadeng iya tetep ngono kuwi. Ben ora ilang anting lambang siye. Oh, nek ya ana bedane ciri khase. Suwi-suwi saya tua ya kase ilang dadi mung karek cirine. Nyerah Lanjut, Mas. Lanjut. banyu wangi Kulon wetan. Lan gunung, lan wetan. Yuk, bareng. Ojo takon susah seneng kang bisa Kompak tenan ya Eli. Apa ya? Anting karo Agnes. AA. kulino nggathuk ke. Ini emosional. Suara siji loro. Semu. Semua apa? Semu tak. Iki kok ora ngono wis siap-siap. Apa? Ya nguber pitik. Iki tadi petik-petike, kowe sik nguber pitike. Aku ngeber. Kowe kudu gelem lho, Ting. Hah? Ah tak uyak kowe. Waduh, Jos e. Tak jejeg lho kok. apa iki mau pitik? Iki mau pitik-pitike. Pitik, pitik, Iki pitik. teleke berarti. Soalnya ning mburi ya. Soale wong tuwa enes tok telek-telekke. Kagepe Lapas ya soalnya. erang ngono kuwi. Lah pas ning mburi to gandeng lah. Era. Waduh. Yo. Tanah India meliare ku meliare aku pengen nutuk ya mas. Kayak dolanan kan lho saya mencungul itu kan ya. Cara di ini ya. Aku mumung nang kene bebas ya. Ayo Nes. Taman Sari Nuswan Toro
isih pengen bengok. Ngentekke Yo. tenaga. Monggo, Gerajangan Banyuwangi terus. Ya. Ayo, bukane to seto. Ayo set. Ayo set.
sir-siran ambi gandengan gending asli Sudah, terima kasih. Terima kasih Mbak Anting, Mbak Agnes. Iki jan sengaja ora tak ganggu ben pemirsa iki menikmati lho. Jogetane karo tembangane Anting karo Agnes. Ayo to. Oh ya mung meneng bae kowe dolinggo kok. Ya kan gentenan to Mas. Ngene manggunge nek kabeh do ngadeg ki ra cukup. Lah iya. Setengah monggo setengah dipun pinangani nggih Mas Gading. Nggih, niki wonten meleh lho niki. Napa? Loh. Iki baru kuwi. Nyuwun lagu Gubuk Asmara 2 Rondo Teles. Rondo Teles sik pitin. Piye lagune lali aku. Rondo Teles Penek blimbing kuwi lunyu-lunyu kepleset. Sip. Kaya ledek munyuk kowe iki. Kowe ledeke aku munyuke. Kowe ora iso beken. Saking Belgedes Farm. Belgedes Farm. Iki ana tali asih 100.000. Nggih, menika anu apa pinangkani niki mau wonten sambel kemangi. Sambel kemangi. Niki mau sing sindene sing maju. Sing iki rada ungu-ungu, tua-tua saiki sing enom-enom iki. Ah nggih. Heeh, Sing enom-enom dunggahke. Sing gawane kotak apa? Heeh, kawan. Gawan kotak. Heeh. Tak tendenge karo gawanku iki. Oh, Sapa? Iki lintang karo Oh, enom-enom kabeh. Iki gawan kotak. Setanan ya, Dik. Kaya ngene kok setanan. Lah gawan kotak. Yuk maksudnya iki. Ayo, Mbak Mega. Mbak Mega sama Mbak. Sama Mbak siapa? Laras ya. Laras. Wah. Nah kalau ini sepantaran sama aku Ya mulane tak bandingne karo iki. Saiki wong telu kok. Piye carane apa ki jenenge? apa? Merayu Mas Gading. Oh ya. Ki aku melu-melu ra. Rasane tuwa. Iki di kanggo bawa apa ngono, Mbak? Apa bawane kadung tresno ya kena. Oh iya rembukan dulu Pinangane apa ki mau? Apa sambel kemangi? Sambel kemangi. Oke. Mbak Tati Iya, maksudnya bawane kalian yang apa? oh iya Iya, bawane yang kalian bawakan nanti sambelnya kemangi kita bersama-sama. Bersama-sama. Nggih. Aku tak golek cowek sih. Napa bawane? Bawane Asmarandono. Oke. Mas Gading nanti menilai ya. Oh, Siji deh. Suaranya ya. oke. Iki ya mesti ya menangne lintang apa-apa Gading lintang nanti sing tuwa ora kanggo iki ya. Tua ya yang aja musuh ngono tua. aja marah-marah ngono to sampe ki nek gandengane lho kuwi langkon biru kuwi mau Iki to wah wis padha-padha eleke sing karo belangkon biru iki. Ra krungu nek yang ngene iki ora krungu. Ting. Dadi Tin. oh Aku ki Ono. gumun lho. apa? Karo kostum kuwi. lah ya coklat Coklat krem, aku wis biru ben. Aku Jan, bojoku. kaya apa iki Sesuk lambine sodane diobong wae lah ngopo? Ireng tenan kowe. Ane ya wis ben ya. Bleb-bleb ya. Iki ana prodone sojane. Aku dadi isin to iki aku. asli kuwi Pak De Hah? asli Asli to. Lho, Aku apa? soalnya ngopo? Ngene iki ben ketok ora patiya mempesona, Pak ora patiya apik ya ben. Ya iya. Ngilangi rasa cemburune ibumu. Bel, Pak. Hah? Bel nek elek nggih elek mawon. Kowe ora lah ya ngono iya Pak ya Hah? Kowe sak anakku karo wani-wani raku. Boten. Banting. Lah nggih wengi apik. Aja dibanting Om. Iki engko ora trimo. Oh, Ndek. Aja dibanting nek ora trimo mburiku lho wis kereng. Ndek Mas. Wis kereng nganggo anting-anting barang wis anu. Arul. Ya kayak bapakne. Bawa suka sama si Mbak Laras ya kenal ya. Laras. Rino wangi ampun ngoten Pak kula salting lho Kowe ya aja ndemok aku. Kowe aja meden-medeni kuwi ora salting ning Ora ya kudu ngono kuwi. Aku biyen diospek pake iki ya ngono kuwi ya. ora apa-apa saiki ganti dospek. dadi
Pripun Mas Gading? Sip. Oh, sip. Sip. Nek umpamane dibiji pira ya? Biji. Ketok iki rawani biji soalnya iki nek areng biji iki engko kono kene anu biji aku ae ya. Oke. Oke. Bijine nol lagi ya. Iki titi biji pira Mas? Mbak Laras? 8,5. Oh 8,5. Kok dadak nganggo setengah barangnya buat digenepi. Wes, genepe sesuk. Ya pisan Kas. Tanpa bocah enom suarane ape? Di pacar dong, Mbak? dereng, Mbak. Mbak menawi Bapak Ibu mriki kagungan putra nggih, Mbak nggih. Oh, Ditawake. Tawa e. Tawa ya ora apa-apa. Panjenengan kelas pinten, Mbak? Nembe semester kalih, Mbak. Oh, sudah kuliah semester 2 di Institut Seni Indonesia. Oh ya, sekolah sik wae, aja pacaran ya. Pangestu. Aja tiru dalange, gonta ganti pacar. Nggih, mboten, Mbak. Aku ki ngopo e kok melu ki? Kok langsung mendelik aku ya. Lah apa ora? Lah aku ki ngopo? Pacaran ora? Lah iya. Lah iya wis kok. Tin, Apa? lungguh beda nyanyi. Ah. Iki sing moderatori aku, bar iki ganti Oh, iki, iya. bar iki ganti ngono. Kowe kuwi sing lungguh meneng wae anteng diam. apa mau lempoh ya Mbak ya? Mbak Mega ya. Kayung yun marang slirane Lembut ya Mbak. Lembut. Cicine. tansah kumawang netra Bijine pira Mas Gading? Hah? Bijine pira? Wuh. Ora mola aku kowe. Tante ini beri pacul gundul. Pira Mas? Ayo. 9, 8,5. Iya, sing ndi kan sih? 8,5. Oh, 8,5 padha Mbak Laras. Mbak Mega masih sekolah? masih Kelas Mbak Tati berapa? Kuliah? nembe kelas 3 SMK Oh, sama. sama Sama, ini juga Sama karo kowe nduk. Wah, jan wis. Aku sekolah 8 tahun ra munggah-munggah. Kok dadi deg-degan tuh aku. Mbak Mega sama Mbak Lintang sama. Sama. Iya. Ini juga sama-sama mantan dalang. Aja diomongin sapa-sapa ya. Ihu. Dalangnya udah tudut. Ya. Ayo nak. Ya, saiki Mbak Lintang, saatnya Mbak Lintang didengarkan Mas Gading. Tadi yo mantan dalang. Sopo? Aku Mbak Lintang. Jroning ati. apa Mas Kadang tresno Satirono tan liya ngono. Kamu liya karo ngrayu ngono lho. sing iki. Ya ora apa-apa nek kowe gelem. Aja ora ono staminane. ngelayu aku pangan tenan kok. Ora apa-apa malah nyenengke iso ngomong. Wah, bener. Iya ta Pak De. Ora ono staminane. Ora nek nggone. Ya wis karo opone sing kowe yakin arep iki ora karo dalange. Ngapa Tin kowe iki mau arep ora rezeki kok serik. Iki kan Mas Iki ngapa boyo ben. sing ditenteni iki Mas Gading karo Mbak Lintang. Nah iki kan ben carane kan lama tidak ketemu biar
chemistry-nya tuh terjadi lagi ngono loh. Gue semikir. Rana. Galak ya. Galak rasido aku. Aduh iki marai geger ora ya Mas Gading? Ora tau aman to Mas Gading? Yo. Ben nek padu ya boh aku. Ya aku ming delokke lho, aku ming delokke yo. Tantia ngono. Yo. Yo. Tanlia Sing dimatke dalange yo duwe iki. Ayo terus ke yuk. kandamu Tanlia amung sliraimu. Sliramu. Raimu. Sliramu, baleni Mbak Lintang. Biar ngopo Mas Gading? Kosek le anu ki engko. apa romantis kaya Wis ora ah. Tanlia Tanlia benar kandamu Kembang. Kembang telekan Oh saya golek sing apik mau ndi yo. Tanlia Mau sing apik kok. Mbak Lintang. boyo dalam Tanlia amung sliramu ra kandamu. Oh. Tanlia amung sliramu. Tanlia among seliramu Hormat ke ngisor ta Mas Gading. Lah kowe, lah bareng. Ayo. Bareng. Oh bareng ta iki? Bareng. Oh yo. aja kleru meneh Sateman. sate Ayo Mas Gading ndang Ayo toh. metu. Oh iya, ha? Angko seo ndang metu kok disusu-susu. Maksudnya? Yo alon-alon. Dang metu. Dang nyuwara. Kok suarane maksudnya kok Oh disusu-susu. ayo. Ya. sate Ayo. Yo. sate makhluk Oh iya, yo. Sate makhluk ro as moro Empat ya. Ayo kudu di Piye Mas Gading rasane iso bareng? Jan Iya ya. istimewa. Mbak Tatin, Iya. kula ki nek ngeten niku dadi kelingan masa kelam. Lah ngapa? Dadi kelingan sing ora-ora. Apa? Ya ora Kowe apa-apa. kelingan karo sapa? Kowe apa iki? Lho, anu duit mawon ngoten lho. oh kelingan biyen Kowe apa? Hei, kayak gitu loh. Kabeh kok dodo kelingan. Aku kelingan karo sapa ya iki? Karo iki. rak aku ra sudi tok kali ini. Lah, dalan. Menika didhawuhake nganu sambel kemangi nggih wonten pamondutan sambel kemangi. Iki jogete bareng-bareng. Sadi maju. Yo. Nah, hop. Aja kemajan, mundur Sapundi? Oh iya Oh iya. lah. Hop. Manuk, anu manut. Manuk iki Merah sapa? aku itu. Oh, muni manut kok manut. Manut dawuhe tiyang sepuh kok, Mbak. Weh, aku dus ora burung sepuh aku. Lah, siwa. Magel setengah-setengah. Mampu. Mau roti biji ya, Mas? Wow. Bijine pira? Bro. Wah. Iya dong. Kok tega sih kamu, Mas? Hei, Justru ini yang dua hanya 8,5. 8,5, kamu 10 10. sendiri loh. Oh, gitu. Kamu mau bilang apa? Oh iya, terima kasih. iya sama-sama. Alah. Kayak Hai. Kurtinai biji 10 we langsung. Nah, aku dikei pira-pira ya tepeng. Ya. Joget.
Bangun. Ya, ini tadi juga ada permintaan rondo teles di tempat saya. Apa Mbak? Mas? Apa? Kerry kok gimana? Kerry, Mas? Terima kasih ya Mas ya. Mbak Laras, Mbak Mega. Lah. Nah, terima kasih. Terima kasih. Dari Mas siapa? Mas siapa? Mas Wikan. Oh, yang Oh, tadi yang Mas. tadi. yang iya. Terima kasih ya Mas. Masih muda ya Mbak Masih ya? muda ternyata ya. Laris. Ya, aku membacakan selanjutnya Mas Nggih, Gade monggo. dari keluarga besar perantau Ikatan Keluarga Pilangrejo Jabodetabek. Menika nyuwun lagu Kembang Rawe yang nyanyi Mbak Lintang Kairo. Oh iya. Kagem Oh, siap. teman-teman alumni SMP Kedung Poh ya. Jompo. Tahun 84 saking kula Ngatijo atau unik Kordes ngelipar sembah nuwun. Oke, ini juga ada dari Pak Wakijo Ngangkruk. Nyuwun lagu Rondo Teles. Nggih, dadi Rondo Teles ana loro Mas. Ning nyawer 100.000 rupiah. Nggih, sebelum ke apa namanya? Kembang Rawe mungkin Rondo Teles dulu apa Iya. gimana? Rondo Teles enggak apa-apa karena Yang bisa Mbak Oriza ya, Mbak Mbak Oriza Ika bisa nggak Rondo Teles? Oh iya, Mbak Oriza Mbak maju. Ariza. Duh kanca-kancaku wis tekelan sirah kabeh iki. Piye iki adik pinangkane ora? Dijoli wae. Dijoli ya? Nggih. Kembang Rawe ya? Iya, Kembang Rawe ya. Kembang Rawe iki mau sapa? Ora gubuk Asmara, Dik. Oh, gubuk Asmara Oh, tadi iya. ya. Nonton gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Sing saka nggone Pak Lurah mau ya ono lho sing Tiwul Gunung Kidul terus karo apa mau Mas kuwi sing Pak Lurah membaca tadi ya. Oh, mek Tiwul kuwi sing ono gambar-gambar iki lho Mas. Ya iki mau dipinangkan iki mau. Nggih niki apa dulu? Kembang Rawe dulu. Mboten napa-napa, Kembang Bang Rawe Rawe. dulu. Nanti Gubuk Asmara Gubuk bisa Asmara, sama nggih. Mbak Ika sama Mbak Oriza ya nanti. Niki kita saya enten kanu framen ketoprak. Oh lah iya. Masih Sing penedan. ada. Ah. Masih berlanjut. Anu manobong ya isih lho. Oh iya ono manobong. Oke, monggo Kembang Rawe kanca-kanca bersama Mbak Lintang Kairo.
digawe lara tambah lagi agawe larane ati kembang coba atiku digawe bingung kambange mawar tresnanu wis kadung mula-mula wong tresno ora kanggo sembrono ora becik kanggone para wanita rawe iku paribasane tinimbang rame luwih becik tinggal caritane wong seneng nunggal sabale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekelane banjur ngomong mas aku tresnoku caritane wong seneng nunggal sabale wiwitane lungguh jejer saben dinane saya suwe saben jejer nyekelane banjur ngomong mas aku tresnoku ayo Lita matur sembah Bun. Iki Mas Gading apa? Dalem pripun Mas Alesya Malaika Adiatma mau. Nggih. Mau nyanyi ya? Anoman Obong. Betul. Mau nyanyi Anoman Obong. kayaknya. Oh, nggih. Iya, Mas. Mbak apa Mas ya Alesya ini? Cowok apa cewek? Enggak tahu ya, Mas Alesya Nggih. Malaika Adiatma. Masih nggak atau udah pulang? Oh ini cewek ya? Oke, panggilannya siapa nih? Alesya. Oh. Halo. Sini namanya siapa? Alesya, panggilannya Alesya. Umur berapa? Umur berapa? 10. 10 tahun. Mau nyanyi Anoman Oke. Obong. Oke, boleh sini maju ke depan. Mau dibawa nih enggak, Dik? Anoman Obong, Mbok Keswan Obong. Ora diobong. Waduh. Ya, bawa dulu. Oke, maju sini. Maju, Dik. Maju, Adik. Nggih, macem. Nah. Nah. Ya. Nonone. Tuh. Ceritane wayang Jawi Tepuk tangan. Kelingan zaman semono, Mas. Pak Seno, terus Lintang Kairo Cilik. Lintang Kairo. Disangoni. Disangoni iki piye? Oke. Oke. Majune no. Majune. Nggih, maju lagi ya. Rahwa
waca arane kowe geger nyolong Dewi Sinta Anoman janjo tumandang ngalang kau sedih Para kayak kacau pikiran loh. Pak Lurah matur sembah nuwun. abang gede jroning praja Luar biasa. Wah, matur nuwun Nggih, Bapak, matur apresiasinipun. Terima kasih. Yes. Tambahin lagi. Terima kasih. Kabarokah. Alessia ini lahirnya di Gunung Kidul apa di mana kok? Beda cara ngomongnya apa dari Jakarta apa? Pangkal Pinang. Oh, pantesan. Keren tapi. Pangkal Pinang ini daerah ketilis. Takono, pulau ngendi? Pangkal Pinang itu pulau mana, Dik? Sumatera. Pakai mic. Sumatera Selatan ya. Tapi sekolah di sini. Oh Mbok iya. ora modern-modern itu Om. Ora aku ki ya mergo saking senenge lho, Mas. Ono berarti besok itu sinden-sinden ini bakal utah lho. Itu masih ada generasi penerus. Yang ngajarin siapa? Ngajarin nindennya. Bapak. Oh iya, Bapak. keren. Ya, terima kasih. Coba ya, Anoman obongnya ya. Kayak mana ya? Pakai Kocok-kocok, gamelan siap. berani? Oke. Neneng.
dong buat Alisha. Iya. Luar biasa. Luar biasa. Boleh tahu cita-citanya mau jadi apa Alisha? Pengen jadi apa besok besarnya? Aku mau jadi penyanyi biasa. Aku nggak jadi guru, Jadi apa? nggak jadi dosen. Dosen. Oke. Dosen apa? Dosen apa? Jadi ngajar matematika. Bidang? Matematika. Matematika. Dosen matematika iso nyinden. Luar biasa Alisha. Suka ya belajar lagu-lagu Jawa ya? Oke, udah bisa berapa lagu? Berapa lagu? Kamu bisa berapa lagu Jawa, berapa lagu? Banyak sih. Oh iya, bagus. Oke, Alisha. Mbak Alisa ini tali asih saking Mas Gading. Iki mboten kula catet nggih. Kuwi kali bocah ki ora tegel loh. Salim dulu sama Mas Janin Salim dong, sama Mas Mas Dalangnya. Wah, nggih. Ya. Benar. Luar biasa, Alisha, terima kasih ya. Jangan Iya, patah matur semangat buat nuwun. belajarnya. Ya, terima kasih. Wis sesuk butuh Bas. Es lilin nggih. Es lilin jamanmu. Jamanku. Itu wis ra ono. Es lilin. Oke, selanjutnya wonten pamundutan tadi gubuk Asmoro ya. Nggih, Gubuk Asmoro. Nah, Mbak Oriza, Mbak Ika, monggo boleh maju ke depan. Nggih. Salim. Ayo sepate. Sepore. Mbak Ika karo Mbak Oriza. Selendang. Yo. Mbak Oriza sugeng dalu. Dalu Mas. Mas saya seger. Heeh Mas tambah lemuan. Alhamdulillah berarti makmur. Tambah 4 kilo iki. Wedan. Oh, Wah, wes. Sekilone piro padahal? Larang. Mbak Ika sugeng dalu. Sugeng dalu Mbak Elisa, Mas Kis. Ya, ini sukaane Mas Kiswan kabeh ini. Masa Ora, iya? Ora iki Mbak Ika. Sabar ya, yuk. Ayo sing sabar ya. Jos. Kayo jos. jos istimewa, sempurna. Wah. Sempurna. Monggo langsung mau nggih gubuk Asmoro nggih dipun Gubuk pisan. Asmoro. Iya Mas. Bawani. Bawa barang. Boleh iya no. Bawa ta Mbak? Heeh, wis manut aku to. Suwen ta? Ora. Aku suwen ora Ora, wis. Kok kowe biasane mung sidilit lho. Lah yo bawa sak bawa pocong lah yo sedil lo. Yo, Ya oke. bawani. Aku ora arep melu-melu. Lah apa? Ora wis iki ben do menikmati kabeh. Menikmati kaya panganan. Ayo sa. Nyingkar nyingkur wiwitane nyingkar nyingkur. Sapa iki? Mbak Ika. Lingsan yen ke motan lelampahan Sisan Mbak Ika. bareng no. Oh bareng. Iya. Ya. Yuk. Yuk, nak nyedak. Lampun ada. Kan sen-senan to. Oh iya. Mat-matan wae. Omat matan. Oh. Yuk. Yuk. Ayo. Ayo, ayo.
tresno tulus nadyan nengku bukas sing ngendang? Ganti. Mas Seno. Oh, Mas Seno. Iya.
Dari Karangmojo. Makasih ya Mas Eno. Makasih Mas. Yuk, lanjut. Ya, yuk. Arep ngomong apa? Kasih dong. Piye, Sa? Arep omong neng rasah wae. Yuk. Yes, yuk. Yuk. Cedetan sajrone ati. Dapat luntur. Aku kowe dadi ganteng. Mergo eling aku bong asmara. Atur suwun. Atur sembahun. Gubuk Terima asmara. kasih Mbak Ampun. Ariza, Mbak Ika. Sami-sami. Mas Gading. Nggih. Ini ada permintaan Mbak Ayu suruh naik ke panggung. Oh, oke. Diperbolehkan? Sik jalu sapa? Dari WA-nya Mbak Elisa. Ada yang WA Mbak Elisa. Monggo Mbak Ayu kapureh wonten panggungan dipun kancani kalian Bu E. Bu E Prastiwi yuk. Ngopo to konangan ki ra apa-apa karo bojone kok. Karepe arep karo liyane kowe. Ora. Ayo Bu, munggah Bu. Di anu Mas, di apa di Spot. Ayo maju. Ayo harus ora aku ngene tuh. Bila iki ono tah TK tekan kene iki. Hah? Oh, tak kira tah TK. Oh, mburi. Ora sembrono iki mbahmu lho. Kok cah TK. Aku ki budemu malah dolekke cah TK. Mbok Mbah. Mbok nek Mbah ketuan. Tante. Tante ya kena. Monggo Mbak Ayu meniki nggih. Wis. Iki kok prei jane iki memang dadi penonton bae kok. Ya ini ada ya permintaan dari Elisa katanya Mbak Ayu suruh. Ora Tin. Siapa? Tin. Siapa? Mau ke arep rene nang mobil dandan. Ora bae aku Pak, ngejob aku tak ya. dandan ya mbok menawa aku kon munggah. Kok iki tunggal deh. Nggak bisa gitu. Wah, iki mau bablasan saka panggang. Ya mau nyanyi. Nyanyi. Terus ketutke bintang tamu Mbak Ketutke Waluyo. bintang tamu nyampur sari mau ndoyo. Mane selawase Pak Kezwan ki ngene iki aku pensiun wae apa ya? Ya aja. Ku sik ngewangi perekonomianku sapa kok pensiun. Anggep. Ayo ngopo to nyekel-nyekel. Oh, apa to aku ki karo kowe iki? Ora apa-apa padha dene tuwane. Ora kok mbasan dadi bintang tamu kok mak. Oh, bebas e. Ternyata penak ta? Penak demak tatin. Oleh. Ambune ya wangi nek tatin. Terasi. Terasi budemu. Mas Gading menika tadi ada permintaan di Gunung Kidul Pawenang bagaimana? Oke? Oke enggak? Oke kok dada. Oh, dada. Nek boten ya berarti diganti rondo kompling nggih. Ya. Rondo kempling iso ora? Ora iso mulih saiki. Lah aku kepiye? Ya. Nek mburi do mulih. Kok tak tabu ijen. Oh, berarti Kapela. kaya dalang cangkeman ngendi Ayo kok kenci. dadi tak tuntak piye Wah wis pokoke ngono kae. Nggih, Mas Kezwan berarti duet sama berempat sama Bu Ayu. Mas Kezwan di tengah sini biar nanti duet berdua saya tak ngematke ya. Iya. Halo Bu. Halo juga. Ayo sini tengah. Kowe kudu ngajeni karo iki. Bojon bintang tamu. Ora ngono. Yo kempling. Bintang tamu sane gleleng. Ayo kene. Nuwun sewu nggih Pak Lurah nggih. Ya iki mau jatahe anu. Loh, lah kok aku ya entuk. Ya oleh lumayan to Bu. Sak ngono kuwi oleh semono. Maksudnya kan yo mandat ki oleh semono tak keke ngono ndak. Melu aku setahun dong karuan oleh 100. Ayo. Ayo.
tindak pundi ati ngaren tindak dhewe ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun kancane Niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan Ampun kula Mas sampean ampun kuciwa kula rondo panyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar main nadyan rondo buatku rapati penting Mas tuku gelang apa anting-anting Josu malang yang rada dijamin kambing Yo maju Ramo pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kati ngaren tindak dhewe ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun kancane Niki blonjo napa Mbak Yu badhe pindahan Ampun kula Mas sampean ampun kuciwa kula rondo panyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blonjo ning pasar main prawan rondo buatku rapate penting apa anting-anting Josu malang yang rada dijamin kambing Dapur matur suwun. Matur nuwun Mbak Ayu, terima kasih Ibu Pras, terima kasih. Bu. Nah, iki satu PR arep dipirangane ora. Manut nek aku iki. Ana tadi fragmen Mas Gading dos pundi, wekdalipun dos pundi, derek Mas Dalang Niki mawon. enten fragmen niki nggih wawan sik request Lintang Asmara. Lah, Lintang Asmara wae dianu. Oh nggih. Gini pramen iki soalnya kurang luwih wektune 3 jam ya saya. niku mawon nggih diganti Lintang Asmara duet. Lintang Asmara. Ning notas aku ora apal ya. Niku Lintang Asmara duete Mbak Lintang kalih Mas Gading Mas napa? Gading. Mas Keswada. Nun. Mas Gading. Wah, nggih. Sakit nggih? Nggih. Oke, monggo Ayo Mbak Lintang. sini. ya Lintang Asmara. saya Dicoba dulu cari ralnya. catatan. Golek catetan. Ralnya Ralnya coba dulu Mas Gading. Wong ayu
Saya lagi searching ya, Mbak. Rale nganggo apa ya Mbak iringane? Oh nganggo Pak De ae. Piye ojo Pak De to, Tang. Jadi ngene lho, Si jenengan Om. biasane rebab, pakai rebab bisa enggak? Iso. Ci. Pira? Loro ci. Nah, jenengan tuntun rebabe. Oh, iso nuntun ki sik weruh. Keduren iki mergane dhuwur banget diwakili Mas Kiswan sing ngeral. Oh iya, engko relay karo Mas Realnya Gade. sama Mas Gade. Cakepane Kowe piye? ral kene rel, kono ral. Mau ngayu. Wong ayu tresnaku kinarya Wes gak sundul ki. Sundul yati meneh. Tenan. susah jroning atiku Tamburi jo teles. Wong bagus antap narasa timu. Hadap sini aja. Tresnaku madhep aku sik ral aku kok Sinis saya terusan kan. Sikes terus sinis. sinis sik ngeral aku sik oleh kono Ayo men. Rezekine dhewe-dhewe. wis cetha dihujat iki ku aku yuk monggo kanca-kanca pamenang Monggo. Sing ati setiaku bisa duweni marang sang Yasulaksmi rasa kangen kang limpati Rasaku rapat
ati tapi aku bisa duweni marang Satya Sulakshi bakal serno senadyan nyawa konco sokoroku wis tresno rapi sati pisana wis tresno rapi sati pisana. Wah ya matur sembah nuwun nggih matur sembah nuwun. Gue bengok-bengok sirahe mak tleng. Dhuwur banget tak ya. Nggih. Niku minangkani niki wau pengganti fragmen ya Mbak Tatin Mas Keswan. Nggih, fragmen Pranti. Fragmene Mas Gading karo Mbak Lintang. Ono sing kete penonton. Piye? Arep tetep di fragmen nggih. Mau gimana saya juga manut. Pokoke Mas Gading nika waktune pripun? Nek niki pun niki nggih pun. Sampun jam 1. Kripik gedang, kripik telo. Nggih, pun jam 1 ini. Lah ya. Mengke sing dereng dipinangani saged dipinangani Tegoro. Goro-goro. Nggih. Mbak pilih mengke sing dereng dipun pinangani wonten goro-goro. Terus kelakon rin. Sampun rumiyin. Nggih ngaturaken sembah nuwun ingkang kathah sedaya warga Pilangrejo, Pak Lurah, sedaya perangkat desa terima kasih. Matur sembah nuwun. Kathah lepate nyuwun agunging pangaksama. Nggih, Mbak Billy sanes pedal saged pinanggih malih Mas Gading. Mas Gading sama Pak Wenang juga sukses sampai Sukses. Saya selalu sukses selalu. Banyak-banyak le do sinau do latihan ya. Siap. Sesuk nek ra anu ngundang Pak E ngambah. Dibilangin Pak Guru harus nurut ya. Ya. Pun monggo Mas Gading Nggih, dipun matur lanjut. nuwun, Sukses. Matur sembah nuwun Mbak Elisa. Paripurnanipun nggih. Mbak Tatin. Didik Lintang terima kasih. Iya. Iya, heeh. Nggih, matur nuwun. Yo. Heeh ya, wis iki ana pamundutan sing kurang kuwi ya dipinangani gara-gara meneh ya nok ya. Yo, Pak. Yo. Sawetore sang patih Hanata prajurit baris ngawijiku kolonging tekad